Singgah mengsle. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing awulu singotan kasat mata sing atenggak sing asuku sing abau kabeh padha sumingkira ing telanging jala niti. Monggo sareng-sareng. Singgah nggo 3 sekawan. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing awulu singotan kasat mata sing atenggak sing asuku sing abau kabeh padha sumingkira ing telanging jala nidi. Nggih, monggo ingkang badhe nyontoni salah setunggal, monggo. Mawit sing kayapun piyambak nggih mboten dosa, nggih. Ya wis bareng nese. Singgah kala singgah. Kula gedhe riyen. Ya sing putri ya swara putri, wis swara buta iki piye. Singgah, si putri semono ta. Ya. Kala. Nah, ngono. Ya. Monggo sareng-sareng. Singgah 3 sekawan. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing awulu singotan kasat mata sing atenggak sing asuku sing abau
kabeh padha sumingkira ing telanging jala nidi. Nah, wonten ing Nyekar Macapat wonten paugeran nggih menika luluh tembung. Luluh tembung. Luluh tembung menika umaminipun menika sing mboten tegas sing a sirah mboten ning kados tasih wonten ngonipun sing ngasirah. Nah, ngono nggih. Sing ngasirah sing ngawulu. Nah, ngaten menika nggih. Terus mboten sing asirah sing awulu nggih. Wonten paugeran naminipun luluh tembung nggih. Nah terus tembungipun luluh melu mburi, mburi katutan ngarep nggih. Nah menika nggih. Singotan kasatmo oh niki jelas nggih. Singa tenggak singa suku singa bau kabeh padha sumingkira senasa kira ning kira ing telanging jala nidi. Ah nggih. Monggo sinten ingkang mimpin? Sareng-sareng mboten napa? Sareng-sareng wonten ingkang monggo ya, monggo. Mangke mbok menawi salah dihukum napa mboten, Pak? Nek dijotosi mlayu sik, Pak. Bismillah jajal. Sing aye. Cobi dipun wiwiti, Bapak. Singgah kala singgah pansuminggah durga kala mulumpat durga kala sumingkir sing asirah sing asuku wulu sik sing asirah sing awulu sing tatan kasat mata sing tenggak sing asuku sing bau sing asuku lurus riyen sing asuku wangsuli sing tenggak monggo sing tenggak sing asuku niku sing bau buri dhewe sing asuku lurus e monggo sareng-sareng mawon Pak nggih tenggak sing asuku
sing abahu. Nggih, sip. Kabeh padha sumingkir kira. Sip. Ing telenging Ngeng seloni di. Ya. Wah, pol saya sangat. Nggih. Sing nentoke apik karo ora iki mung siji, Pak, Bu. Payu apa ora? Dadi nek cara kula, medhote nggen ngendi Pak sing bener? Sing bener sing payu. Nah, cara ilmu kecuali nek lomba lho nggih, nek lomba beda. Saiki putri gede, putri. Putri. Padalah sekali-kali. Engko kakung engko, putri se. Kaputren kok. Aduh, aku ini wedi nek deg-degan no. Aku wedi nek salah. Aku wedi loh, salah loh. Salah ora dihukum kok. Yo. Sareng-sareng mawon Bobo. Mengke sareng-sareng mengke meleh. Pun monggo. Singgah kala singgah putri awas. Singgah kala singgah. Sip. Monggo, ayo bareng ah. Pansumingga. Iya. Durga kala. Iya. Durga kala sumingkir. Sip. Sing asira sing awulu. Duh, keselewa apa, Po? Sip. Ngeten iki nek deg-degan. Ora apa-apa angger payu pokoke. Nggih, sing penting payu nggih. Lah, nggih. Nggih. Payungan. Singatan Singatan kasat moto. Iya. Sing lenggak sing asuku sing abau kabeh padha sumingkira. yes. Ing telenging jala nidi. Wah. Nggih. Lah kula teng Pati mulang tembang niku barang wirang tenan to. Lah nggih to, wis sip-sip ngaten nggih. Nah, menika. Dados nembang niku sing ngaten menika, mawi raos dawa cendhake gumantung rasa mangke dangu-dangu rak pinanggih nggih. Upaminipun kala wau ingkang Sekar Kambo ping catur. Lha niku sedawa cendhake sinten, Pak?
Ya pokoke dibolen-baleni, digolak-goleki dhewe gitu. Ming ngoten niku. Nak panjenengan midhangetke ana cengkok sing penak, ditirokke ngoten niku. Nggih. Dadi ora nang paugerane sing bener ngene niku mboten wonten nggih. Sing bener niku Gusti Allah. Pun mboten fanatik-fanatikan nek kula niku pokoke ngendi sing payu sing tak nut wonten mawon. Ah. Nggih ta? Nggih. Panjenengan nembang apik banget ning ora tau tanggapan. Alah. Ki opo? Ah nggih ngoten menika. Nggih mulang anak putu to Pak? Oh nggih kawon. Nggih mulang anak putu sing penting. Nggih. Dados pedotan, nggih medhot iki kapan? Wonten kathah sanget buku ngrembak bak pedotan nika. Wonten ingkang adhedhasar wanda utawi suku katanipun. Pendet sekawan rumiyin Pak, mangke mburine dipedhot entuk ora ya entuk. Wah. Nek kliwat saka sanga, jikok papase. Nek kurang saka sanga, langsung ora dipedhot. Kathah sanget ngaten menika. Paugeran-paugeran ngaten menika kathah sanget. Nah, yen kula nggih sekecanipun kados pundi medhotipun monggo. Penake ngendi? Mangke menawi asring midhangetaken, asring nyekar, menika badhe pinanggih piyambak. Nggih, mboten kedah medhotipun wonten mriki-mriki. Kejawi menawi lomba Bapak Ibu. Menawi lomba menika pedhotanipun wonten kalih, pedhotan kenceng kalian pedhotan kendho. Pedhotan kenceng menika memenggal kata, pedhotan kendho tidak memenggal kata. Nah, dadi tembunge di pas-paske. Pas tak tembung. Ngoten. Nah, menawi lomba derajatipun langkung inggil pedhotan kendho tinimbang pedhotan kenceng. Mila biasanipun naskah lomba maca pat wonten jebakanipun. Upamane nek dandang gula niku rak pertama mesti enake papat. Dedep tidem ngendi papat. Yogyanira pamedare jroning Quran papat-papat mesti. Lah nek nggo lomba terus digoleki jebakan 5 suku kata, Pak. Wis piye jarene nembangke engko piye iki. Ngaten. Nah, menawi pinanggih ngaten menika ingkang bahkan pedhotanipun kendho menika kangge lomba. Nggih, pedhotan ingkang mboten munggel tembung. Nah, nang jaba ngaten wis monggo terserah. Pamane nika nggen bawa campur sari bawa nyidam sari pamane. Duh wong ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang as. Nah, wong nandang as gitu. Mara. Pripun ngaten? Ya ora apa-apa nyatane payu. Nah, nggih. Nggih, ning sinaosa ngaten Bapak Ibu, kula panjenengan menika permadani mangke gitu. Nek ana sing barang ora pernah ya didandani alon-alon. Sithik-sithik, mboten perlu frontal. Salah kuwi ngono kuwi. Perguruan ngendi kok ngono kuwi. Melu permadani. Wah. Mboten usah keras-keras ngaten nggih. Monggo dipun luk caranipun ngeluk mawi nganggo awake dhewe Bapak Ibu. Awake dhewe nembang ya sing apik sing bener. Nah, mangke ra jebul apik permadani ya. Nah, ngaten. Mas Edi nek nembang wah permadani. Nah, ngaten menika bab pedhotan. Lajeng bab cakepan singgah-singgah menika wonten werni-werni. Nggih, wonten werni-werni. Yen menika kula pendhet saking serat aslinipun gabungan saking Pakem Permadani, nggih, GBBP Permadani. Lagunipun utawi pemenggalanipun kula pendhet saking serat aslinipun nggih serat Kidungan Jangkep Rangga Sutrasnan. Menika. Nah, kathah ingkang singa-singa sedaya. Singa sirah, singa wulu, ngoten nggih ta? Ingkang asring midhangetaken Bapak-bapak. Ingkang baris ketiga menika singa sirah, singa wulu, ngoten nggih ta?
Monggo menika sing asira nggih. Menika ateges gadah. Sing asirah ki sing duwe sirah. Sing awulu sing duwe wulu. Sinaosa pengucapanipun sing kula wau nggih luluh tembung. Nggih ta? Lajeng menika wonten ing sing atan. Sing atan niku napa nggih? Nek sing datan kados pendhidhikan malah bener. Nggih. Sing datan kasatmata malah bener. Nek sing atan nggih salah. Menawi tekipun singotan. Singo menika tegesipun sing sapa wae. Nah, sak wernane nggih. Singo iki sak wernane sing tan kasatmata. Ngoten. Pamanipun menika wonten singa lena kena nggih ta? Wonten paribasan ya, paribasan. Singa lena kena tegesipun ora kok singa kancane macan. Sing sapa wae, sing sapa wae menika lho singa menika. Sok sapa wae. Ha. Nika singa wonten mriki nggih. Lah niku kalau sing ingkang baris kedua no, singa tenggak, singa suku. Singa tenggak niku napa? Singa suku niku napa? Singa niku macan suku sikil nggih. Singa bau. Mereka kata yang ngaten lah, kula pendhet saking menika kula pendhet saking transkripsinipun kanca-kanca Yayasan Sastra Lestari Surakarta. Menika sing A tenggak, sing A suku, sing A bau pemenggalan katanipun. Nah, lajeng menika kala wau wonten menika nyebatipun pangkur, pelok, nem, cengkok, gedhong, kuning gitu. Cengkok. Cengkok menika ciri khas, nggih, ciri khas. Ciri khas menika mangke wonten ing saking daerah, wonten tiyang. Cengkok gedhong kuning menika saking daerah gedhong kuning. Cengkok Narto Sabdan, cengkok miturut Pak Narto Sabdan, gitu. Wonten malih cengkok ingkang dasaripun menapa nggih? Contonipun pangkur cengkok duda kasmaran. Wonten nika susahe ra karuan. Duda kasmaran ini susah jebulane. Nah, cengkok rondo kasmaran dereng wonten. Nah, badhe yasa. Oh nggih. Nggih. Menika cengkok nggih, cengkok. Nah, cengkok menika beto ciri khas. Bapak Ibu contonipun menika. Baris 2 niki nuduh kene, cengkok khusus nggih. Melumpat-melumpat. Nano neno neno nano nano na nggih. Neno nano jelek melumpat. Niki khas ciri khas cengkok gedhong kuning. Nggih. Mergi mangke wonten cengkok sanes, mboten ngaten. Nggih, ngaten. Umpamane pangkur biasa. Nano neno nano nano dadi singgah kala singgah pan suminggah durga kala suminggah. Dadi ngoten nggih. Pangkur cengkok Macapat. Wonten malih pangkur cengkok dan lain-lain. Kasambet mangke malih. Sampun titi wancinipun kedah sumene rumiyin monggo kula dherekaken.